Kok dagelan kok kaya keduren kok ndok. Nok takon nono tupe nduk. Apa? Lakon nono bajute. Iya. Oleh geguyonku sambung gara-gara ya. Dagelane dereng, Pak. Pak dagelane dereng, Pak. Nuwun sewu dagelane dereng. Iya. Dagelan bintang tamu, Pak. Wah, bintang tamu. Pak. Bintang tamu perlu jekan. Mana wis padha ngerti? Wis padha ngerti kanca-kanca. Wis sing galak lemes ki nyapa? Wis padha ngerti kanca-kanca. Kula niki dagelan lho, kok ora piye ta Mas? Kula niki dagelan medale bareng medale maling iki kula niki. Kok iso? Lah kedalan to, Pak. Kula niku pun ngetelaske rokok niku patang adah. Kok karo tak takume tak duduk ben rokok sih. Wis tak rong adah ben rokok sih. Wau lambe kula mboten ngeten kula rokok. Iki terus terang didalke napa mboten? Napa? Didalke napa mboten? Dagelan iki metune yo nunggu MC. Wah. Wah. Dalam pisang iki kok kaya akeh lagu ra. Ngapunten lho Pak nggih, Bu. Barang itu wis lunas. Nah, kuwi dadi yo ning panggung kan sing mengatur jalannya pertunjukan kan dalah. Dagelan orane ajine blas yo ya. Lagi iki. Sudah nuwun ditenggani Bu Camat. Ya yo. Bu Camat mah Bu Camat pidatone mok ketoke grafiak semangat. Yo dasare yo. Kartini masa kini. Oh. Dasare piyaine budaya Bu Camat yo. Tinggal Pak nyambut kopo, Pak. Sawi. Yo sik to ditenggani Bu Camat iki lho. Pak. Dalam Jenengan iki ganteng lho, Pak. Aja sampe nek kula cedhake jenengan dadi elek lho. Ono lenggah kok iki salah. Kanggo ati kula loro. Sudah nuwun Bu Camat, sudah nuwun Pak Lurah Pak Basuki. Iya. Ning Pak Basuki sak perangkate ngaturi Cak Rumet karo Cak Dodo. Basuki terdiri dari 3 suku kata. Apa? Ba, su karo ki tegese. Bahagia lahir batine nggone popo para warga Campurjo, muga-muga warga Campurjo tansah mangke rahayu kalih Sri Dodo. Suwi iki, suwi. Sukarela jiwa dan raganya untuk masyarakat Campurjo, muga-muga warga Campurjo tansah mangke hayu kalih Sri Dodo kalih Rubido Sanjio Proto. Pokoknya penonton sing gawe mik kok ben kok ewu bakul bilang terus sing terakhir ki lho piyayine sing lenggah ana kursi pecinan ireng nganggo kostum hitam kaosé putih kaos gerbek suro men terus apik nek sesuk tak jaluk kok nek kaosé Pak dalam iki ana bintang tamu wedok diapi-api to iya. Kok ana suara penonton mlebu mik kok dipateni sik mike sik. Katene karya Mbah Nartosadon dulu ketembangan lho. Apa lakune? Layar. Kanggo ngiringi Cak Promet. Sido metu sido. Iki pelawak sing lagi naik daun asli Solo Jonegoro. Ning lor kono malah kondang tuwuk. Undung maksudnya. Ditembake coba kaya apa? Inilah Cak Promet dan Cak Dodo. Perahu layar Jawa.
Meskipun jenengan boten nimbali lah teng mriku kula ndroprok dikira kula kodhok. Mboten ada tuh yo nek teng Letang kan sampean metune setengah siji ngoten niku. Boten niku kok Letang iki tengah-tengah kok, Pak. Jam 11 niku harusnya saya tuh sudah naik panggung, Pak. Ngopo ngiling-ngiling jam sinden kok ya? Boten nonton ngancine lingguan itu jam 11. Kalau seperti ini kan saya disabotase. Tidak baik untuk kesehatan gua, ayo men ya. Mbok. Aku kan gak ngerti to, Dok. Awakmu ki yo bola aku ngono lho. Oh, ngene ya. Sak kanca, sak dulur, sak ada, sak omah lho kowe iki. Sampun nate suwan Campurjo kaping pinten? Lho, jenengan kepala rokok kaping pinten? Ora ketung nek kula. Mboten tak iso. Sekawan. Punjul ngene. Mosok. Kowe piro men? Pisan. Kowe ngisi-ngisi to modelmu kaya wis kenal-kenal ning kene. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dikenal sik. Siapa namanya, rumahnya mana? Nggih. Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu dari tetepangan nami kula Cak Dodok. Kula mijil saking Cepu, Jawi Tengah. Mbok bilih panjenengan nate tindak dateng Cepu dereng ngertos Pak Samati Cepu nggih menika. Kowe camate. Kula rakyate. Kula biasa ngeterke surat undangan, surat nikah biasane kula. Cepu. Dodok. Dodok nggih. Nami asli kula nek di rumah adalah Aliando Alcantara. Ciri Samat. Samat iki nek dodolan sosis. Kowe nang kuping kok malah kaya madu mangsa lho. Lah kowe kaya apa wis bagus-bagus atau biyen nang kenalan dhewe kono? Kaya apa? Lah ya Mas ini barang laku terus awakmu ngono lho Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kaya ono sing kleru kok mulek mudune. Kata-katamu mau ngguri wis tak atur apik lho jane. Lah terus nek kesuwen metune dadi lali ya. Wis salah sapa no? Kudune piye to? Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal iya. Ora anbiya berarti. Anbiya kudu muablek ku ya. Anbiya piye to? Anbiya wal mursalin. Ya. Terus nih Amma batu. Aduh. Ora dijumuk gurine tok kok nyapa lho Bang liru kok. Kang, derek ditepengke. Derek pun ditepengke nggih. Nami kula Komet. Pun kenal. Napa? Ya, Rek. Yo rasa nesu. Kowe dikei julukan kelamen kuwi iso ngrembaka tenan lho. Ngrembaka untumu. Kowe terkenal gak gara-gara kelamen ora iso kowe gawe teras omahmu kowe. Ngomonganmu sing apik. Kowe keramekan ya sing gara-gara kelamen. Tapi aku dadi rakajen karo anakku. Lah nyapa nek rakajen? Aku anggere budal awet tanggapan men, ngene iki anakku. Ora apa wis apik malah ngono kuwi. Mun tepat kali kula napa derek? Masa derek? Sing sebelah mriki derek? Ya ora. Ya ora piye kok ora sing kenal kok modelmu sok kenal sok dekat SKSD. Oke. Nyuwun sewu nek awakmu ora sing kenal. Lah nek aku. Mun tepat kali Mas Dodok, derek. Yo bali ya yo. Sing kenal. Mulane tak kon kenalke. Nggih. Dodok iki Komet. Karena nadi apa maris apa sih? Mboten iki musuh sok lho. Saged lawan. Dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Nggih, ndoake napa Cak Komet? Kula donake mugi-mugi desanipun resik. Lho. Seta wong ukurane wong ya beda-beda kok. Desa niki saged resik saking memolo, saking syukur sakit Allahumma. Amin. Lalu punika Kang Rawuh kula dongake mugi-mugi sehat sedaya Allahumma. Amin. Mugi para yoga-yoga kula dongake mugi-mugi sehat Allahumma. Amin. Mugi para tukang syuting kula dongake sehat muga-muga nggih. Amin. Amin. Pun. Amin. Mboten mawon gampang kok bersih desa niku. Pengen resik paling dal. Lho, desa kok didol ya apa ana kowe iki lho rene lagi ngerti desa kene kok anu modele kok kemlete kowe iki. Kowe ora ngerti iki desa apa? Desa sing ora tau sepi ya iki. Apa? Campurjo.
Oh. Bisa sing ora tau sepi campur rejo. Pak Lurah berarti tepak. Yo, Pak Lurah kok mboten tepak pripun sing sampun gawe semana. Pak sinten? Pak Lurah to. Seorang semuanya. Ya Pak Sikit ya. Wis, rek apalan siji ya. Asmane Pak Basuki Wibowo. Wau sampun di napa wedene artine niki Pak Basuki napa niki Pak Lurah Pak Basuki. Iya ya, Bro. Apa? Iki ning kene ya ana neh, Mas. Apa? Desa sing paling adem ayem ya. Apa campur sari. Ngayem terus wong enek campur sarine. Iya. Ana neh, Mas. Desa sing sering kena dienggo rokok. Apa? Gading. Oh, gading. Iya kena dienggo rokok. Ana neh sing desa kerep nguyuh. Napa niku? Bibis. Ana desa sing Resulon. Apa kuwi? Kecamatan Sambat kuwi. Sambil. Sambil. War kabeh iki aku dalan ya jalan iki. Kancane lho, Dor. Kancane tapi glewar kabeh. Ora nek sesuatu tujuane ra ya siji. Iya. Derek urun donga. Nah, ngono. Leres, Mas. Niki wujud syukure luar biasa. Bersih desa. Mudah-mudahan masyarakat mriki dijauhkan dari mara bahaya. Amin. Guyub rukun masyarakat boten kados teng mriki, Mas. Nggih, luar biasa. Dadi ringgitan, layangan. Iki lho sing jenenge Bhinneka Tunggal Ika. Dari beberapa golongan bersatu di sini. Wah. Dan ini juga puncak acara sudah kalau tidak salah 6 hari yang lalu. Betul sekali. Luar biasa. Kerukunan guyub rukun ini perlu dicontoh. Terutama bapak-bapak itu. Kok iso api-api gapiak semana. Apine piye? Piye to? Apa-apa ditokke, apa-apa macak kang bali desa belakang. Bareng aku mlebu. Komputer iso diringkes itu. Apa wajahku iki koyo malu iki. Ora peti dipindah nang sing lego mleng ngoten lho karepe. Ya ora bapak-bapak kene gene ibu-ibu kok gayung maloro. Nah, ya penting bapak-bapak. Penting ibu-ibu. Ibu-ibu ning guri kowe ora ngerti? Apa? Mari masakan. Lho, enek sing gawe kopi, enek sing apa wau resik-resik. Ibu-ibu yang lebih utama. Lebih utama ya bapak-bapak sing ngatur gawe, ngatur kepala rumah tangga itu bapak-bapak. Ngomonganmu, Mas. Ya ora ngomonganmu piye to? Bapak itu kepala rumah tangga. Kepala tapi nek urusan yang jero dapur ki urusane kok wedok. Lho, ya pesen lo catering goblok iki. Bocah kok engkek mung nyapa mampu. Lah ki masalah mangan. Lah nek masalah klambimu iso resik, iso licin iki sapa nek ibu-ibu sing nyetrikno. Carane piye? Laundry. Cah mampu kok. Mampu apa mampus kuwi kok mampu model. Lho, nesu. Lah piye iki bicara logika? Saiki nek masalah bab klambi, jajal kowe nek masalah anak. Sapa sing iso hamil? Nek ibu-ibu. Lah ibu-ibu hamil apa lagi? Ya plentu ngono to. Lah ya sing iso plentu. Sing iso ibu. Lah sing plentoni. Bapak iso. Bapak tetep penting. Omonganmu, Mas, sing dicetakno sing genah, Mas. Lah nyapa? Saiki lho nyuwun sewu. Ibu itu di dunia itu dihormati segalanya. Surga di telapak kaki ibu. Iya bener. Iki saiki manggon ning ndi kowe? Nang Samurjo. Lho iya, Mas, sing mbok kuwi lho idai apa iki? Panggung. Iya. Mas panggung iki nempel ning ndi? Nang lemah. Lah lemah sing gedhe sakno ki apa jenenge? Bumi. Oh, bumi lan apa wedok? Wedok. Ya, penting di bumi, ora nek sing jenenge Pakmi. Bumi ki utama. Mikir deh. Tuh, pikiranmu kok kecer anggere kedalam kecer. Bumi ana apane to? Bumi ana sumber daya alam yang sangat besar. Panggone ning jero. Carane njupuk dibur sing duwe bur. Wong lanang. Lah kamu kene ibu kok ngebur dhewe. Ora duwe Mas. Dipikir to. Dipikir. Kon kula pikir tetep lek ibu-ibu. Kula lek bapak-bapak. Ngomongan. Alah sakniki jaman bapak-bapak dikonalan karo ibu-ibu. Kok iso? Wis ora usah adu-adu. Aku wae. Piye? Aku nek omah. Nek omah iki dikokoni begimu. Piye? Ya Mas. Tuku arep biji. Kok pasang pisan aku kebredosan. Pikirin lho, kok nek wong lanang rasa kebredosan. Nih tong nyawa lho masak ae. Masang sekali cestu. Sindir-sindir iki sing kulino ora guyu deh. Sing kulino perintah. Lah lek lekas kuwi to, saiki delok to bapak-bapak lho. Delok to. Ibu
ibu-ibu sing ning jero omah lho delok to. Rekoso, esuk wis tangi melek ya to. Wis umbah-umbah ngetelika, ngurusi anak masak. Bengi cek olahraga karo sing lanang. Rekoso to. Ya ora. Lah iya, jajal bapak-bapak ning jero warunge tuku kopi sak cingkire 15 jam. Ngono cek dikongkon bojone ngetro anake ngaji ora sing berani 15 jam niku kak ya usahane dhewe. Ngopi ya dhewe bapak-bapak sampe takoni. Iya, jajal nek ibu-ibu sok-sok kadang isin-isin. Lah piye? Ibu teng dene tiyang gadah damel. Teh becek. Teh medal disuguhi teh. Itu kadang dirasani di lagi ngombe sak seruput teh gawe kaya uyuh jalan. Ora ngalor, ora ngidul. Ku wong wedok marai pirang. Ya gawe tape kok atos sih kaya ngene dibalang masuk bongko. Wedok apa tuang ya wong lanang kok dikene kopi. Rasane ora mungkin. Berarti kowe sayang lanang bapak-bapak. Lah kok mbok rabi nek sayang. Lah iya iki lho masalahe. Omongan iki monggo iki angel. Angel pripun to? Ini ora penengahe ora rampung. Sinten jenenge? Dusi dia. Lho, napa saged? Saged kula ucipi? Kok dicipi piye to sinten kok dicipi? Dicipi suarane lho to. Oh. Sinten nek gambar bareng? Menika kok ingkang saking Blitar. Nggih. Blitar. Mbak Sulis. Oh, Mbak Sulis Sing ngantuk-ngantuk ini tak dhisik-dhisik. Nah, kersane mboten ngantuk mulih, Mak. Anu, Pak. Niki nek nimbali artise lain lho, Mak. Piye, Mas? Dipanggil secara orkes. Jadi awakmu biyen bekase MC orkes. Wah, aku MC opo tak lakoni. Aku krungu iki ya manggil secara orkes iki mati. Lho, MC dan Oh, MC. Nggih, MC rupa-rupa mumpul nyame. Enten setunggal MC sing paling well. MC sing paling angel yo. Terutama job-jobe nak pas Agustusan ngeten iki. Kok saged? MC Panjat Pinang niku paling angele piye kaya kok lagi manjat. Ceblok meneng. Manjat ceblok meneng. Iki nak nyiar mangan to. Yuk saudara-saudara ada parmen sudah lah iya. Sudah alah. Jadi kok sedino iki kok Nah, dangdut kepenak. Lah dangdut piye? Yo, saudaraku semuanya. Kali ini kita tampilkan salah satu artis kondangnya Cakraningrat. Ada siapa dia? Matt, tadi MC ini guyune aja dawa-dawa. Sampeyan guyune Penontonnya malah jelek. Guyu boleh, tapi sing cekak sithik. Sithik wae penonton wis mengenal di pendengaran juga enak, ngono lho Mas. Baik, saudaraku semuanya. Kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yuk kita sambut ada. Iki MC kok. Lah kok gak krung? Abot Jarene nek MC guyune kakean gak oleh. yo maksude yo aja kaken yo aja kesithik sedengan. Sak madya. Sak madya. Sampe lak bayar yo. Sing ngabak-ngabake mambu LPG. Yuk kita panggilkan. Ada siapa dia? Salah satu artis yang sangat kondang sekali. Jangan saya lagi. Ada. Siapa dia kalau bukan? Cocok bilangnya. Menika MC Banci gitu. Banci gitu. Oh, MC malah Suasananya menyambut hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Nggih. Makanya presidennya berdiri, spotnya juga lagu-lagu. Oh iya, sepertinya lagu-lagu nasional. Yuk, kita sambut ada Mbak Sulis Eva Fitria. Untuk Anda. 17 Agustus tahun 45. Kita tampilkan pelawak kita dari kota Bojonegoro. Mundur kan? Nah, ini mundur. Nah, ambil alih. MC saya ambil alih. Setelah Mbak Sulis dengan lagu 17 Agustus,
kita tampilkan Cak Komet dari Bojonegoro. Halo, halo, halo. Berbadan gemuk, sihat, tapi inilah dia Cak Dodo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jumakan para keluarga, para pelayan ingkang sampun tahu kali punika sampun bicara berobosan. Saya Napawan. Saya ya kok takoni dhewe ke saya nomor. Kenapa sih kalau aku ndakul itu banyak yang sirik? Apalagi jalan. Padahal kata mama papa gua nggak boleh disiriki sama teman. Aku nggak boleh dibulai. Emang matamu kenapa sih itu? Matamu diri udah biar di matamu. Lah kok nek nangis matamu kayak tak dong. Ya jenenge wong kuning Mas tuh ampun ngaten to, Pak. Ini jenenge beda kasih. Ya iki ngelingi awake dhewe iso merdeka karena saka dayane Gusti Allah. Lah, Ora Gusti kampung kejaba Gusti Allah sing iso maringi berkah rahmat donya kemerdekaan ing Indonesia nggih ini. Gusti Allah ning kados wau niku acarane berangkatno mayit. Ini apa to, Mbak? Enak semutnya ki lho, Mas. Semut apa lar? Mau anggap bakang aku kok salah. Selamat malam Mbak Suni. Selamat malam. Ada Cak Komet dan Cak Dodo. Andaikan kamu single, coba kamu memilih Cak Komet atau Cak Dodo? Aku milih. Waduh, mesti dipikir tenan aja sampai masa depannya sampean surem. Oh iya dong. Nek sampean milih aku, insya Allah nek trimo Fortuner, Pajero ning omah papat. Wow. Apa tapi parkirin nang bupet. Tapi kan nganggo remote. Lah ya motor-motoran. Berarti nggak punya mobil. Punya. Masih kalau kowe lho, Dik. Motor-motoran kok pamer. Ora masalah toh. Kowe kan ngambil keputusan. Ya kulo pilih Cak Komet mawon Pak iki. Aduh, Ngomong. ketiwasan Pak iki. Ketimasan piye? Aku sapa sing gila? Heh? Aku sapa sing gila? Lembur rupane kaya tremos kok. Bisa kaya terima Kamu kalau mengharapkan Sulis coba Cak Dodo dirayu Sulis kan atine kan. Nah, Bisa merayu? insya Allah. Pakai lagu yang bagus. Katanya bawa keyboard. Game buat game buat keyboard Oh, oke. keyboard. Buat ribut tuh Pak ini kok. Mas, siapa Mas Tumen? Kucine C, Mas. Nggih, mantep pen. C, Mas. Ceng. Wah, C. C. Nah, itu C ya. Satu lagu buat kamu Sulis. Apa itu maksudnya? Mana tangan kamu? Udah kok jijik pun udah sampai karena aku gitu. Lah jangan minta tangan dikasih Ya tangan. masnya tangannya dicekel antara tangan itu dan tanganmu. Kunci C, Mas. C. Cemu kemana kalian itu? Ketinggalan berangkat terang udan mau lho Pak. Terus kayu mendeh, ben. Ngomongin tasnya apa Pak? Panggil Sulis. Kawan dalam pujangan tinggu. Iya. Sulis kau pahlawanku. Gayu sing apik. Gayu kok. Lah wong musiknya malah kayak gugur bunga lho. Jane tangan pahlawan. Lah jalukanmu ki piye ya kondo? Syukur loh iki Ya syukur. ya syukur tapi iki lagu kanggo pahlawan sing pun kamu. Wes kowe mbawa dhewe. Kowe cah loro rek sing ngatasi aku sing ngatasi. Nah, mboten-mboten jenengan terus kalian iki lho ngajenge kok. Mas Jreng. Mau lagi berdek kowe. Bangku sedih. Mas, lambene iki padha ngono gaote. Kok mau
ngene. Saya Mas, bareng ngene ya. Saya Mas. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku hanyalah ada satu namamu. Andai kau tahu aku di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Aku takutkan kehilanganmu. Ya mana-mana suaraku. Terus jeleton lho. Dewi aku ngerti. Dewi aku. Kalau nyanyi rapopro malah pindahan Galak golek Ilyas Bebe. Pure nesu ora iso nembang arep dodol galon. Wong ora iso menghargai wong wedok nyapa lah kowe iki. Lah pintenan. Hargai to seorang wanita. Lah nggih pinten ngoten nggih. Lho maksudnya ora diregani. Piye? Mesti beri omongan yang enak. Kata-kata mesti hormati wanita. Oke wanita ini tidak hormatane. Manggep gendera ngono to piye. Lah apa gitu. Apa jare omong. Wis ora masalah kowe nyawangi TKI ora masalah. Iya. Iki lho biduranku. Biduanku. Ora masalah aku. Yo Dik ya. Terus pundi kakang Pasanganku nguri. Piye? Aku dineno kakang Mas tunggal pikan. Oh, ini ya. Lah pikane sengali. Wis ora ono lateni dhewe. Oke. Diajeng. Anak-anak tanpa bulu. Sampeyan yang tak salah-salah ngerti nek kopi liwat. Matane ngerayu yo ngerayu wae kok yo. Ora usah sawan tanggane awake dhewe. Awake dhewe aja nyanyi. Nek nyanyi kalah karo cangkeme komen. Awake dhewe kudu lain daripada yang lain. harus beda. Kita buktikan kebisaan kita. Kita joget. Kene. Beda ya Mas. Arep piye? Ada dua keluarga yang saling saingan ini. Nggih. Kang Mas, sampean ndak iki kok pucuk. Kayaknya apa? Tak lipen. Oh, ini lho, perhatian kayak pacarmu. Iya. Bulan sedikit. Ganti lipstik iki dikei cipokan. Lah, TikTok. Apa TikTok? Sabotase. Sabotase ki ora galau. Sayang, terima kasih ya. Kamu perhatian banget malam ini sama aku. Ora dialog kaya Doraemon. Doraemon aku kowe iki. Ayo sayang, kita tunjukkan kelebihan kita. Kita kelebihan di bobot, ya sayang. Berarti aku dulu. Kalau tidak berat badan mungkin ya. Atau sini sayang. Beres apa ora? Ini, ya. Siap ya, kendali Mas. Ora anu. Boyo. Yuk goyang kok boyo itu kira penyakitan kok. Tak kira boyo. Orang goyang ya sayang ya. Oke. Kita pakai goyang gempa skala Richter. Dicontohin no. Contohnya Mas, contohnya. Rungu suarane kendang tuh mbokmu asik. Mbokmu ayo jelayang kone joget goyang. Itu. Karena saya bilang gede-gede radisin. Asik. Sayang, kamu pasti bisa. Bisa. Bisa kok goyangnya nang pakaian lak ora duwe. Iki bakean. Kalau pacarmu meneng iso omong ora kowe bisa. Iki delok to kowe nak. Anggere iso rasa apa ngekakno jembet. Tangi langsung. Ini lho sapa ora? Sini sayang sini. Awas sayang, hati-hati kakimu kotor. Kenapa? Anu kena glotek. Glotek iki opo? Mbok. Ada sama sayang ini ya, seperti saya tadi ya. Iki lho ruwet.
Piye to? Pak Dudung kok kaya joker to. Lek ngerti joker ah? Joker ya apa? Joker Reni lho ta. Sing ngene iki. Lai. Itu wae nek ngene iki. Iya, itu wae nek tinggi. Ben Coba jogetnya gimana? Aku suarane kucing meong, pus. Cek. Asli. Apa? pacarku bodoh kucing. Piye ta jane? Suarane kendang. Masa kucing sak meneh gedene apa ono? Gara-gara meteng. Ayo Mas, ayo. Satu. Suarane kendang. Kalau joget juga Bisa iso. Joget goyang. Ayo bareng ada sana. Kita juga. ini keluarga Tomet dan keluarga Sulis Amin dong ya. Mas, aku rungu suarane kendang. Penontonnya cingkrak goyang. Tak gurih. Merah. Asik. Ayo pakai ane ya. Iya sayang. Ini percobaan rumah tangga kita ya. coba Jangan dilihat. Cobaan. Dilihat. Sini saya enggak apa-apa. Nanti kita genjrotnya. Maksudnya jengglengnya kita harus lebih keras daripada tetangga kita. Biar semua orang tahu bahwa kita itu keluarga kuno. Ayo ayo, kentangnya Mas. Kamu ini tangannya di sini. keduren Sama malah kayak Pino. Sida. Aku nyumbang orang. Ya nyumbang gak apa-apa. Aku rungu suarane kendang. Bamu. Suarane kena goyang. Suarane kucing. Aneh loh, beliau wong tuweran di sini ini. Tereke kanca pengkhianat. Kok ora seneng to nek kancane iki adem Ora seneng rumah tanggane. Sini sayang. Baik nanti kita langsung saja ya sayangnya. Kamu pengen minta apa nanti kalau sudah Aku pengen jadi Mobil? Omah, mobil, tanah, perhiasan, tanah semua. Iya. Sebenarnya ono dujene, ono semakane, ono piring, terus turuti perawat. turuti Apa dituruti piye sesuk sing dipangan apa ora cetha lho Mas. sing penting ada keturutan apamu mukurakan dan turunnya keratan ya Pijenenge kiri. ya tapi kan kene mulia Sayang jangan terlalu banyak ya sayang, nanti aku bangkrut. Yang lain kita Mas kalau bilang nanti tak beliin 1 kintal ya. Mau ya? ini kan kamu duta lagu apa Pak? mereka pamungkutan lagu ini kata sana Iya Bapak, ini Jangan jauh-jauh, harus nempel kayak perako. oh ya coba yang keluarga ini kalau lagi pamungkutannya ini oke kalau sing nyuwun kacu kuning poda kuning poda kuning kacu kuning ben ndak yo sing grup Caposari Manggolo Putra boda kuning riye Ini keluarga Cemara. dipun balani Mbak Tulis Nggih. Nadyan wujud demo masih tadi ya Nggih. bes mas bes Iki nggo musik apa gamelan? gamelan campur musik Slendro Sono Nadyan wujud tembok paksi. Nadyan wujud tembok paksi. wah keluarganya beda ya Keluarga unik. sing diaske kuwi Nadyan lucu tembung masih Kan keluarga sih.
Oper keluarga Gendoyo. Gendoyo. Punok mati. Punok mati. Ya. Aja di rumah sayang. Sementing hati kita bersatu terus ya. Wes suwe. Biasa bocah sekolah. Bener, Pak? Sayang kamu berkeinginan jangan terlalu banyak gerak ya. Kok guyu terus gitu? Ya bisa nih. Bisa. Sulis. Capek. Ibu bunga Iki 3 meter udah cukup. Gak kenakan. Caranya tambah sak. Karung apa? Terus nyanding bisa dadi coba udang ning karya Pak Darno kali duka saking Mbak Sulis ya ini yo awan ning wis ora Terus
istimewa. Namanya hampir mirip kali nopo Karang Taruna mriki Mas. Cakramanggala. Jodoh berarti. Jodoh ketinggalan dalu punika. Sembang ngono dipakai kanca-kanca sing jalur lumantar YouTube. Oh injih, Mbak Nia, Taiwan, Pak Eko, Mbak CFC, Pak Asmani, Mbak Ira, aku Mbak Ila, luar biasa. Penggemar dari luar Indonesia juga selalu memantau. Ngeten iki lho Mas. Pripun Nek saged mujudke syukur kados ngeten iki jane gampang. piye kuwi? Niku masalah setunggal. Niki penting, sepele nang penting. Apa kuwi? Lagu itu sangat berpengaruh terhadap kepribadian bangsa. Masa? Nah, ini kita jelas nih. Nek kamu sok kanca tak jelas nih. Iya. Contohnya Contoh, zaman riyen kok epic ya Adi. Nggih. Nyon sewu lagune. Heeh. Izinkanlah ku kecup keningmu, bukan hanya ada di dalam angan. Barat nyium kening di izin tuh. Zaman biyen ki Toto Kromo. Lah Toto Kromo menciptakan lagu tidak saknya dadi orang. Oh. Ning melalui proses. Zaman saiki wis beda. Bedane Mula piye? bocah kelakuane wis beda, anak-anak kecil. Heeh. Wis nganggo TikTokan. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam. Aduh, berkesan, TikTok, TikTok, nek sakjane nek gelem nganggo masalah lagu, itu insyaallah bisa membina kerukunan kados mekaten. Ojo sampai kalah wong iki karo wong India. India. India itu jangan kata kok kalau senang hatinya, sedih juga menyanyi. Perbanyak nyanyi di dalam rumah tangga kehidupan sehari-hari, insya Allah rukun. Kowe iki yo ngono kowe iki. Pulang kayak nyata niki, berangkat lo prakteknya. Apa kan tanggapan rene? Enggak, tanggapan Riki lo pamit. Pamit. Mah berangkat tanggapan. Wah, mama. Dagelan elo mama. Mama ibu cukup satu mah. Tapi mah bojonya nyanyi piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Romantis tenan. Arep tukaran biola iso padu ra iso. Oh ya mau langsung. Ayem tenan. Lo mangsuli ngeten. Piye? Wis to Dik, njaluk tak tugas nopo. Mriki nyanyi meneh. Nyanyi piye itu? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Komen selantene Pak Cing. Iya dah suara aku tak suaranya minggat. Bisa minggat piye? Sakit hati. Kepenak tenan lho suaramu. Enak. Luar biasa. Alhamdulillah. Tenan aku dulu seneng melawakmu. Kula nyanyi yo. Heeh. Berarti mau bab nyanyi yo kene iso to, Mas. Nyanyi. Yo nyanyi to iso to. Tenan ya. Nyanyi yang mengandung religi juga bisa. Ya. Contohnya? Mumpung ini juga sesuai dengan wujud kabeli gimana kok bersih desa. Cocok. Kok nyanyi karo dongane. Lagune nopo ngomong karo anu Mas iso. Anu Mas Marjun tau hati Mas. Tombol hati. Ngene. Sampai yang kene sampean. Kuncinya apa? Kuncinya C. Kok koyo apalan yo kabeh. Ngerti nek sing itu. Ribet C. Badhe G lo minggat iki kok. Kowe nyapa kok malah lungguh ning kono. Lah kok begini. Kowe bagian anu ngarepe dhisik lho Mas. Intro. Introne dhisik kok. Sepira Mas? C. Nyanyi ini tuh kapan? Lagi tolak udan kok nyanyi tetap menjiwai meresapi dalam hati. Soalnya dikir sithik lho Mas. Nggih, nggih. Ayo bareng sithik yuk.
Kok nesu apa? Kayak kira makan ler. Dok. Kok nesu apa? Lah kula badhe mlebu napa lagune kok malah tasik lirik. Napa to, Pak? Piye adewe? Tondo ati. Kowe volumenya pelan sendiri. Oh, ngoten. Kuncinya intro karo lagu iki padha wae. Ora ngerti musik kowe iki. Pengalaman. Ora pengalaman kok ya iso. Pengalaman ayo ditimbali Sapa? Presidene saya ajengipun to, Mas. Mbak Yosi Lendro sama. Mbak Yas. Dengan saking gitar. Oke. Yo, kita bagikan ada Yosi, artis statik berkepala naga. Bagi MC apa to jane? Kira paham trik kowe. Trik ya apa enek kok penyanyi artis kok kepalane nopo? Trik seorang MC itu harus menimbulkan penasaran terhadap penonton yang dekat maupun yang jauh. Ya. Iki sing nyun saya sing ado-ado. Nah. Krungu, ayo dulu. Artisnya biasa nopo lho. Penasaran. Iya, Bro. Wong kata nyembur kowe goblok. Yo, artis cantik berkepala naga. Ada Yosi, dia Pratiwi. Blitar Ya, selamat malam, Bapak. Selamat malam Mbak Yosi. Betul, Mas Toto. Ampun, ini lho sing gawe ayeme atine wong lanang ya kaya ngene iki. Akting dene biasane ra ngono kok. Wile dendalu aku wis hafal. Iki penyanyi itu yang pinter lho sing dene. Pinter iki. Pinter mana? Dadi Kok iso pinter manah lho. Apa? Kowe ket ngomong gawe gara-gara karo aku. Ngomong ndase naga ngelepak kowe iki. Ya. Hah, tapi Pak piye? Hah? Ya. Lu maksudnya ki karena menimbulkan penasaran terhadap penonton gitu kan. Artis siapa dia aku? Dari Blitar. Dasi aku. Ora Mbak kuwi ngapusi Mbak. Ket mau sampean ning guru wis dirasani karo Dirasani ya ampun. sing dene Pak Sugeng sing jenenge Yosi sing kok Blitar lho delok to. Modele wong iki koyo kemaju padahal yo maju. Saat masalah kaya ngono kuwi kelakuanmu. Balas, Mas. Balas. Balas, Mas. Kaya apine ngarepmu ya ampun. Aku niku kaya ngono. Oh, tak. Rumah samu kuwi jenenge pelecehan Pelecehan. pada ya, terus aku kok rasane piye nek kayak mau jarene kemayu. Sing ndase naga. Ya, ora kuwi tok. Saestu niki wau teng wingi nggih dirasani melih. Lho sing jenenge Yosi delok to. Nek mlaku bokonge kempot sak sisih. Masalah aku kalau mau bapakmu kembat sisi ya ampun. Rumah samu bapakmu kaya ban apa piye he? Terus dirasani piye? Jere sing Yosi kok rambutnya diireng-ireng padha tumone. Masa? Dene Mbak. Kene terus rasane kok pletet ya. Wong Wis sebagai laki-laki sebagai laki ya apa? aja minder karo wong wedok. Jere Aku ra minder. Lah terus Lah aku nyokot kene. Aku tukang beres kene apa ora? Sesuk mangan jangan kaku. lah nyapa? Lu berarti penjara kok penjara. Berdua kali Mbak Dwi ini ya. Mbak Dwi, gue bagi lagi nyanyi kali tiga. Lah sing bintang tamu mau mboten ngatep. Ora bagian wis mangke. Apa kowe? Apa? Yo sekali-kali golek barang baru awak terus. Ini kalau baru Nah, ini Mbak Dwi ini jujur Mbak Dwi. Upama sing padha legane milih dodok apa milih komet? Nggih panggah milih Mas Dodok to. nah niki jenengan normal berarti. Normal. Ket mau kok padha milih Mas Komet. Lah iya apa kok istimewane komen? Wong gedhi yo gedhi kene. Se anu jauh jenengan tinggal gede mundur bin amin ya. Mas dulu disepati Mas ya. Nah, jadi perotok orang sakit. Anu kocino man tadi kan cipit-cipitan. Apa jajan Korea. Kita tampilkan ada Mbak Cinta mau? Dwi. Ada Mbak Dwi. Ya. Mas, sepatnya Mas. Kita tampilkan. Segera. Dui. Dui.
ngerti sampean. Jurus mabuk kok masih gak tau ngerti. Piye lagune mau piye? Lagune mau piye jenengno? Tidak tahu Mas. Kenang. Ya ora. Jepang gundul ngamblek iki kok. Sampai Cina kok kok. Lah kok Cina ya ra kaya. Ora kok iso basa Cina. Cina garapanku kene melok Cina. Jadi kita tidak tahu melok Cina, basa Cina wis tau ngerti. Tahu sithik-sithik. Basa Cina nek gak isin piye? Gak apa? Gaijin. Luang sok. Gak izin luang sok. Lah nek gak setia, Lu sero. gak setia apa? Lu sero. Lah nek aku gendut, Lu kingkong. Lu kingkong, lu kingkong. Lu sinden. Coba menika Pak Muda sing kanca-kanca campur sari kang Yolo Putra. Nah, Bibis campur jo nyun kacuk kuning. nah, ya. Tapi kali Pak Mundutanipun Pak Dudi. Pak Dudi. Nah, Pak Dudi. Iya, betul. Nggih. Kacuk kuning. Coba berdua karo Mbak Dwi bagi lagi. Wes cocok panitia yo pinter golek bintang tamu dagelan ya. ingin apa to, Pak? Ora apa. Kok jenengan kaya wae kok modele sumio-mio kali kula kali komen. Iya, basa endi? Maksudnya kok disia-siakan lho. Dagelane kok rencana tak tono setengah papat. Iki dagelan kok tampil masjid. Takmir Takmir, ya. Nanti pancine subuh jane niku. untuk mengundang penonton supaya nanti betah di sini. Coba kacung kuning buka saking vokal Mbak Yesi. Thank you.
Digorgong itu bintang tamunya sing cewek-cewek berdua bersama-sama. Oh, makan nggih. Ada Mbak Ana, Mbak Dwi Dici. Penyanyi sing seneng dugem. Kok iso? Dici. Ya ora, kok apal ngaku suami karo kene kok. Mungkin karo lali. Masih sering bertemu berdua. Iya, ning ndi wah lali itu aku penting kok wae. Wong ya. Kene Mbak Dwi karo Mbak Ana ora. Wih. Subuh siap. Kasih rasa subuh, Pak. Lalu goro-goro ora wae. Lho. Mboten ora. Ya, ora melu nek aku nembuli kono ae. Ora apa-apa. Selamat malam. Selamat malam. Mbak siapa kalau boleh tahu? Dwi. Ya, perkenalkan. Ya. Aliandur. Batang niku jenenge. Anu yang saya putih sing dereng mana? Hei, kok putih dereng mana? Aku langsung putih. Sing dereng gadah putra. Dereng gadah putra. Saya Mbak Dwi tasnya sekolah terus sampai lulus kuliah. sudah lulus kuliah. Kuliah fakultas apa, Mbak? Fakultas Bahasa dan Seni. Di mana? Unesa. UNY. UNJ kalau kabeh itu. Wah, berarti dekat saya juga kuliah di sana. Oh iya. Sebelahnya situ. Apa itu? Undip Universitas? Universitas Cipangur. Itu Cipangur. Apa itu? Sana kuliah enggak? Kuliah. Saya kuliah Di mana? di belakang rumah. Oh. Kuliah. Ya, di Saya bawah. anak konten kok sing belum punya anak masuk rumah apa piye? Loh, maksudnya nak wis nikah kok urung duwe anak, takon aku. Anak resep ya tak kasih resep. Resep apa? Pengen cepat dapat anak ada dua. Secara medis, alternatif. Ada dua. Kalau secara medis, itu diteliti kita ke dokter, itu secara medis. Iya. Nah, ini subur apa ora? Dari pihak laki-laki maupun perempuan. Nah, kalau tidak pakai yang alternatif. Alternatif diurut. Diurut piye? Diurutnya mulai ke jalan, apa benda, niku mboten diurut. Idemu sing pertama iki masuk kowe. Oke, niku mboten diurut, Pak. Niku jenenge dienggo bacaan. Diurut mulai jalan kok berarti siji-siji kritik. Itu coba lagunya apa ya kira-kira lagu kekinian berdua itu di bersama dengan tasik bening-bening niki lagune cah enom to, Pak. buat yo kami. Oh, ada permintaan lagu dibanding-banding. Nggih, monggo dibanding. Lagu apa? Dibanding-banding. Ojo dibanding-banding. Banding. Dok, omongane to Pak Dalang to. Piye? Lagune apa? Lagune niku ngersake ojo dibanding-bandingke, Pak. Oh, aja dibanding-bandingke. Aku ora tau krungu e. Masa? Aku wong kuno, krungu yo bersih. Wah, apa mentok nih daun sari. Ketua niku Pak. Niku sing enggak Pak rekam. Oh, aku aja dibanding-bandingke. Aku iki karo kowe. Sanes. Kowe tau krungu gak? Ya. Gak wis wawak kae lho iki. Kira Mas. Yo Jadinya pas topeng. Sik ora nang mantuk. Yuk, ojo dibanding-bandingke Mbak Ana, Mbak Dwi, Cak Mek, Cak Dodo. Coba. Ya. Kok dulu kan Mas Dena sini Mas. Oh itu ya saya ya. Enggak dijawab enggak? Ayo, Ci.
wong kok ngene kok dibanding
Ini kurang bernada. Enak lagi bego pokoknya cocok. Matur nuwun tak komen tak dodok. Iki iki tak mbacoke lakon kowe goro-goro melu yo. Tapi ora melu yo awas. Gitu gitu kan di sini ancaman. Ora ngancam kowe karo gak sak kropo-kropo. Awas nak boten ngancam. Ora. Nek kula derek kero-kero enten apa nek? Yo mboten enten apa-apa. Mboten enten apa-apa. Pokoknya sekedap Pak. Halo. Iya tadi saking panitia. Panitia mriki kok wah luar biasa tenan iki. Kabeh diamplopi luar biasa. Ngomong-ngomong Mas. Saking panitia Pak, sampe saking komen luar biasa. Ini terus mungkin sekelas siji. Kira setengah. Mangke Maksudnya mungkin dengan usi, dengan usi. Dengan usi kita mau apa nih? Ini. Makasih Mas.